A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Libtighai mardatillah li tahsil maqasidina li talabis salama wal barakah fid dini wad dunya wal akhirah syafaati rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرة نبي المصطفى سيدنا وحبيبنا شفينا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح آله وصحبه وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته أجمعين. سيقول الله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم Husun ila hadrati nabiyina Balya bin Malkan bin Qali bin Irfaqsyad bin Sam bin Nuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ausanila hadrati sultanul awliya sayyidina Syaikhul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirahul aziz wa sultanul awliya sayyidina Syekh Abi Hasan Ali As-Sadili qaddasallahu sirahul aziz. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Usan ila hadrati musannifu hadzal kitab Fathul Qarib Syekh Abu Suja wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Husan ila hadrati Syekhina Kiai Haji Raden Munawir bin Abdullah Rasyad Wasimbah Kiai Ali Maksum bin Maksum Wasimbah Kiai Mansur bin Khalil Wasimbah Kiai Abdul Hamid Pasuruan Wasimbah Kiai Barokah Tanasari Wasimbah Kiai Hasan Bisri bin Fanani Wasimbah Kiai Alizen bin Wasimbah Kiai Mahfud Ali Tajul Arifin wa masyayyihi wa masyayyihim wa ilainal hadirina ma'hum ajwain. Syai'ulillahi lana walahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sause rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Sause rampung Mbah Musonif mertelaake kang ngawal-ngawali pira-pira perkara kang batalake tayamum. Nomor pira sih? 96. 9 bener? 96 piro? Bayanuha. Bayanuha. Kaping telune dawuh Tengah kok ngisor. dhuwur dhewe bersama telu. Kaping telune dawuh. Nomor piro anu baris ke piro? Kon dhuwur ke telu terus. Jiro. Oh, bayanuhu. Iya bayanuha. Bismillahirrahmanirrahim. Wasabaqolan wis dingin apa bayanuhu kapertelane dawuh. Fi asbabil hadasi ing dalem pira-pira sebabe hadas. Sebabe hadas kaya sebabe ngentut, sebabe ngising, sebabe nguyuh, sebabe junub. Njur famata mongko kapan kana ana sapa man ana iku mutayamiman wong kang tayamum sapa man.
Sumahdasa nuli sakeri-kerine hadas sapa man batala mongko batal apa tayammuman. Bismillahirrahmanirrahim. Sakwise rampung Mbah Musonef mertelake kang ngawal-ngawali pira-pira perkara kang batalake tayamum. Mongko nuli tumandang malih Mbah Musonef mertelake kang ngaping pindhoni pira-pira perkara kang batalake tayamum. Dipun pertelake kelawan pandika. Wasani utawi kang ngaping pindhoni pira-pira perkara kang batalake tayamum. Dadi batal ngilmu ana ing alam donya iki ngilmu cerita ngilmu. Ngilmune Gusti Allah ana ing alam donya siji ngilmu hak, loro ngilmu batal. Dadi definisi ngilmu siji ngilmu hak, sing keloro ngilmu batal. Sing ketelu ngilmu samar, setengah apik, setengah batal. Batal ilmu batal, yang ilmu batil, ilmu sing elek. Kabeh yang ilmune Gusti Allah, ilmune Gusti Allah ki dibagi dua. Sing pertama ilmu hak, sing keloro ilmu batal. Ilmu batil, atau batal. Ilmu hak temurun lantaran Jibril. Terus Jibril mulang kekasih Gusti Allah atau para nabi lan rasul. Tadi jelas ngilmu hak mudhun maring malaikat Jibril. Jibril mulang kawulane Gusti Allah sing dadi kekasih dibekali karo ati sing bersih. Wadhe ilmu kuwi ati sing bersih. Dadi nek atine kotor, ngilmu batal, ilmune Gusti Allah sing mulang ya malaikat Jibril ning mudhun ning bangsa siji Dajjal, loro bangsa iblis, telu bangsa iblis siluman, kabeh kuwi ngilmu batal. Menungso, ngilmu menungso wadhe ngilmu iso nganggo ngilmu batal ya iso nganggo ngilmu hak. Kadang ya menungso nek nganggo ilmu batal ya kuwi wonge polahe kaya celeng. Jenengan sinten Mas? Kula Gus Poleng. Gus sing polahe kaya celeng. Dadi ana jeneng Gus. Oh kaya Gus anu iya Gus Poleng, polahe kaya celeng. Dadi zaman akhir akeh wong dodolan agama merga dadi kiai poleng, polahe kaya celeng. Iki ngilmu hak, nek nganggo ngilmu hak jarang sing melu, jarang sing doyan, sebab ngilmu hak. Terus sing ngilmu semi ya apik ya elek iki diwarisake dateng iblis. Nah, iblis kuwi ya ngalim ya abid ya ahli makrifat ya oleh sujud karo oleh ahli makrifat karo Gusti Allah. Kuwi tenanan. Nambani wong ya tenanan. Mari iblis kuwi komplit ngilmune ning ora gelem sujud. Dadi mung siji iblis kuwi sombong merga ora gelem sujud. Nah iki ngilmu semi. Ngilmu hak ora tenanan, ngilmu batal ora tenanan. Kuwi mudhun nang bangsa menungso sing seneng apus-apusan. Dadi wong nek dadi bajingan sing tenanan marem oleh nglakoni perkara batal ya gampang elinge. Sing angel ki sing nanggung lho, nanggung oleh ugal-ugalan nanggung. Ki ya angel tobat. Ketika menemukan kenyamanan rubah meneh. Ketika dia belum sempat, belum siap, ora kuat pangkat, ora kuat derajat bahasa wong Jawa niku. Wong sing ora kuat derajat ora kuat pangkat oleng ora siap mergo nganggo ngilmu hak separo, ngilmu batal ya separo. Nah ilmu batal diwarisaken dateng Dajjal. Kabeh cukup ngilmu pungkasane ngilmu wong merguru elek ya maring Dajjal. Dibaleni meneh Dajjal kuwi zaman Nabi Sis, zaman Nabi Musa Samiri, zaman Nabi Muhammad Ya'juj Ma'juj. Nah, saiki
Dajjal ki ora perlu muncul tapi sinyale kuwi sudah tertanam di hati manusia semua. Mergo duweni sifat elek, mung nitis ketitisan sifate Dajjal eleke yo nemen kon apik angel. Mula wong sing ketitisan sifat-sifat Dajjal ki repot. Akhirnya saiki umat Nabi Muhammad kuatah sing ketitisan sifat Dajjal. Dajjal kan ahli sulapan, ahli sihir, ahli mencolok putra, mencolok putih. Nang ngarepe nggih, nang mburi mboten. Iki model-model ngilmune Dajjal. Yo kepriye sapi pedet emas, patung pedet emas ditatasi getih nang Dajjal langsung iso ngomong, iso dadi pangeran mungguhe kaum Bani Israil. Ya repot. Nah, terus imane umat Nabi Muhammad ben ora geser kepriye supaya tidak bergeser kepriye. Ya sing sering donga, sering istighfar, sering akeh-akeh sholawate. Sing akeh zikir, akeh sholawate, akeh istighfare, akeh sholawate, akeh zikir. Dadi urung iso nglakoni salat, ya Gusti, kondisi kula niki tesih ngoten niki. Golek pangan ya kangelan rekoso. Mung butuh pengen sujud dateng panjenengan tesih rekoso. Muga jenengan geser makom kula dateng makom ridho, dateng panggenan sing panjenengan kersakake. Ya akeh dadi makom ridho bingungi. Urip susah, kudu iso urip sejerone alam susah. Gusti Allah kuwi kan lafale Allah, alif lam lam ha. Nek dibuang alife dadi lillahi kan Allah. Dibuang alife dadi lillahi, artine maring Gusti Allah. Dibuang lame dadi lahu. Nah, lahu artine maring Gusti Allah. Dibuang lame malih dadi hu. Kowe wujud menebe ati, lungguhe ati kudu mapanke jenenge Gusti Allah utawa sendene detak jantung, detak denyut nadi atine kudu ana jenenge Gusti Allah. Lah ana sing takon, Tuhanmu siapa? Tuhanku Allah. Lah Allah nang ndi? Nang ati. Ya kowe repot. Allah kowe tesih nama. Sapa pangeranmu? Pangeranku Ar-Rahman, Roh Kudus, Al-Kudus, dari Asmaul Husna. 9 nama besar Allah. Okay. Nek ana wong takon pangeranmu sapa ya zat awal, zat akhir, huwa al-awalu wal akhiru wal batinu wal zahiru. Okay. Gusti Allah kuwi ya zat awal sing jeneng zat bahan baku lah bahasane bahan baku. Bahan baku diolah, distripil-stripil, intine apa lah? Intine dadi sifate Gusti Allah kabeh, ora iso ditandingi. Tidak ada yang mengawali dan tidak ada yang maha akhir. Ya Gusti Allah, zat awal, zat akhir. Nek digoleti terus mung nemu jeneng. Nang ati Gusti Allah ki mapane nang ndi nang ati ya mung jenenge Gusti Allah baru nama. Nek diterus dipelajari tekan makom makrifat Gusti Allah ki zat awal dan zat akhir wis mentok nang kono. Wong ahli makrifat ki rembugane kudu Gusti Allah sebab Gusti Allah wis nyata. Lah nek wong sing rembugan pangeran kowe urung ketemu karo pangeran. Dadi kowe kok rembugane Tuhanmu siapa? Berarti wong sing urung ngerti pangeran. Sebab tesih mencari, masih dalam pencarian. Nek wong sing hakiki makrifat tenanan ya wis. Ya wong barang nyata kok digoleki kepriye karepe. Wis jelas nang ngarepmu kok, nyata kok isih nganggo Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Maha. Iki kan jeneng.
jeneng maha merajai. Nah nek wis ngono kuwi Gusti Allah zat awal, zat akhir, kekosongan dalam hidup kita, adanya zat yang awal dan zat yang akhir. Wis jelas. Digoleki terus kosong ngene kabeh iki kejadian makhluk mergo barang hudus, barang sing anyar, semua akan rusak. Uteke rusak, apa-apane rusak, ora usah heran ana wong kok polahe dadi pecicilan utawa nakal, ugal-ugalan, kok melanggar hukum, ora usah heran sebab gue ya ada masanya dia lelah, ada masanya mereka itu jenuh dengan dirinya sendiri mergo hudus barang anyar rusak, bakal rusak, tidak ada yang abadi di dunia ini. Terus lakoni terus-terusan, sing penting eling karo pangeran. Gusti kula tesih nglampahi hal ngoten niki. Nek jenengan ridhoni monggo kula mandheg padosake pendamelan lintu. Kula tesih sagede mung ngoten niki. Jenengan ridho napa mboten? Nek mboten kula nggih pengin pindah. Nggih jenenge wong urip sakjerone alam apa kewae. Wong nang jero alame utang tagih utang ya kudu iso urip sakjerone alam utang. Golek sing digoleki sapa ya Gusti Allah. Ditagih, Mas, kapan arep nyaur? Esuk dina Rebo. Wis dina Rebo sida apa ora, Mas? Ora, padahal pas jawab dina Rebo lho golek duit nang endi? Pikirane keluyuran nang endi? Mergo tidak ada Tuhan dalam dirinya. Dalam dirinya tidak menemukan Tuhan. Wis hal nyata wis kabeh duite Gusti Allah. Apa aku mung sifate obah netepi. Wong urip ki kudu obah. Harroka. Kudu obah. Obahe nafase apa ya kudu mlaku nang dalane Gusti Allah. Perkara lewat dalan elek ndhisik ya ora masalah monggo. Yang mergo ora njaluk pituduh obahe ora maca bismillah. Bungkusi tempe ra maca bismillah, ya akhirnya tempene sangit, ora payu. Berarti kabeh apapun pekerjaannya jika atine senden mlaku nang dalane Gusti Allah ya insyaallah wis ora insyaallah meneh aku yakin endinge akhire diridhoni Gusti Allah. Apapun pekerjaane. Mergo kuwi sing nembe dilakoni. Dadi ana kalane wong Islam kuwi kudu cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune. Gelar khalifah sing jeneng khalifah kuwi ya cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune. Kudu khalifah pimpinan kudu. Cerdas uteke ya ngerti bab ilmu, hukum langit bumi ngerti kabeh. Cerdas atine ora bakalan ucul karo Gusti Allah. Cerdas prilakune ora ndadekake fitnah. Dadi dipikir atine sing tenan senden karo Gusti Allah njur dilakoni. Lah saiki ana wong sing cerdas uteke goblok atine, goblok prilakune. Oleh ngomong ke hukum apa wae ngerti. Ning atine kok ya ora ngerti pangeran. Ora ngerti nek sing dipikir, sing diucapke, sing digagas kuwi barang rusak. Nah, mergo atine ora ngerti zat awal, zat akhir, kabeh sing dilakoni kuwi bakal rusak. Ayo prilakune goblok. Wah, ini menghasilkan uang sekian. Sekian juta dadi pengacara, wis cerdas banget. Ning akhirnya nyokot pasiennya, nyokot kliennya. Keluarkan uang sekian, dijamin hukum akan selesai. Lagi wong-wong sing bodoh atine, bodoh prilakune. Ceramahe pinter, ngajine pinter, cerdas tenanan. Ning atine yo apus-apusan, hati-hati celeng ngono kuwi. Terus prilakune yo model celeng, lurus nganggo karepe dhewe, benere dhewe. Ora iso dielingke. Akeh kan saiki tokoh agama cerdas uteke mergo belajar ing atine kosong, prilakune tambah-tambah kosong. Niki wonten nggen wudu ajeng nyumbang pinten, semen sesak mawon mboten napa-napa. Waduh aku sak utange kuwi wong Islam kok.
jawabe ngono ki ya nggih mangke kula nek wonten rezeki kula transfer 10.000 apa 20.000 nitip estu niku nggih jariah. Lah kuwi jawaban wong sing atine cerdas. Mangke bulan ngajeng nggih anu kula nenggo gajian. Lah iki wong senden jenenge mlaku nang dalane Gusti Allah. Lah nek langsung dijawab ngapunten utang kula nggih tesih kathah boten saged mbantu. Gedene sapira semen sasak ngono lho. Kowe nggo jariah saumur urip wudu. Lah kok jawaban padahal ya ahli agama. Ya ora masuk. Bisa dicicil. Ya utek-utek model utek apa? Blatung isine iki betul. Celeng. Utek celeng, tai, isine tai. Wis model iki. Nah, dadi wong aja kur cerdas uteke goblok ati. Nggih wonten wong sing uteke bodho ngono lho. Goblok uteke ning atine cerdas, prilakune cerdas. Seolah-olah nggih kula manut, nggih kula manut. Iki jenengan mangke mlakune rutene niki nggih mung nggih tok. Nah di gap, dicekel. Kula mboten ngertos wong anu niki diperintah. Sing perintah nggih mboten ngertos. Ontene barang niki ngene. Niku uteke jane ora cerdas. Ning atine senden karo Gus cerdas. Prilakune ya cerdas. Ya wong-wong penting cerdas atine duwe rasa prilakune sing cerdas. Ana wong sing cerdas uteke atine goblok ning prilakune ya pinter. Ana jenengan niki sedekah semanten wis ora pikir-pikir atine ya ora ngerti. Pokoke manut ana di kuwi wong sing ketrima ngamale, wong sing ikhlas ngamale kuwi jane atine bodho teke bodho ngertine manut. Nek salah guru wah wis repot. Ngertine manut dipateni ya monggo. Anu niki paketan dugi mriko nggih. Nggih. Mung nggih tok. Ya ora ngerti jeneng polisi, ya ora ngerti jeneng JNE, ya ora ngerti, jeneng ora ngerti. Ngertine iki tujuane nang kono nggih. Sale wis sesuai rute. Ora ngerti. Iki kur nggih. Kuwi nek pas bejo ketemu bejo ya mulya, nek ketemu apes ya jan apes tenanan. Kuwi wong sing bodho teke, bodho atine ning cerdas prilakune. Nggih, iki model tipe menungsa. Nampi ngilmune Gusti Allah nggih kudu cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune. Ora mumpuni ya kudu cerdas atine, cerdas prilakune. Gusti utekku ora kuat nggo mikir dunyane jenengan. Nyatane aku mencari pekerjaan kesana kesini ya ora diterima. Aku isone mung dikir dateng panjenengan, nyuwun tolong dateng panjenengan. Lah saniki obah napa nggih kula lakoni mung gelem obah, sing penting obah. Lah niki ana kalane wong model ngoten niki. Sing saking bejane iki wong sing cerdas atine, cerdas prilakune. Dadi model-model ngoten niku. Nek sing jeneng waline Gusti Allah kuwi ya kadang sing jelas eling-eling luput. Niki kudu digarisbawahi. Kadang wong sulapan dikira karomah. Sulapan dikira wong jelas sihir ya dikatakan keramat. Sowan-sowan kono niki wonten Gus Gondrong wonten niki ampuh dongane ya sulapan kok di akhire 78 wis ujung-ujunge. Dadi wong sing cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune mboten wonten niku. Niki cerita bab kekasih Gusti Allah, siji golongan rijalul ghaib, sing keloro golongan wali abdal, wali rijal, wali anjab. Wis angel model-modele. Sing kudu ditiru ya kuwi golongan wali rijalul ghaib. Prilakune iki ra pengin dingerteni wong ngono lho, perilaku apike ra pengin dingerteni wong. Dadi kok ana wong berbuat baik pengin dipuji apa wis ora masuk. Pengen sedekah ditulis sekian wis ora masuk. Dadi golongan kekasih Gusti Allah sing gampang ditiru prilakune ya golongan rijalul ghaib. Ora pengen dingerteni wong. Niki kula transfer 1 miliar nggih. Duit saking pundi niki mboten ngertos lho. Nah, iki ujiane wong
ahli makrifat ngecek duit tanpa sangkan paran, dicek, oh ternyata hasil 303, ya ora iso dicuci. Dadi wa azlamu ridsun min ngamali seton, perilaku 303 atau perjudian slot, hasilnya pun itu sudah tidak bakal bisa disucikan. Mergo nglakoni wae obahe kowe wis maksiat. wis dalane setan, obahe setan. Ya setan ya ora bakal mlebu swarga. Dadi min ngamali seton, perilaku amale bangsa setan. Iki jelas. Nah ono kok aku pokoke nek wis masang nembus mandeg le pasang nomor. Ya sarana sejarahe wong nembus nomor, nembus pasange ajeg 434 atau 4414 apa 3521 terus setahun pasange kuwe engko salah sijine wektu ya nembus ning kan duite ora balik modal wong kepengin nembus. Wah nggih niki kula pasange ajeg ya diitung-itung nyelengi ngono bae. Pasang nomor kok hitung-hitung arisan nyelengi iki utek kepriye. Mboten Mas kula mboten pasang nomor arisan keluar mangke dikocoke jam 11 dalu. Ulih pinten nek 1000-ne online niku 1.700.000. Nek darat lho arisane jenengan online apa darat? Nggih loro-lorone nembuk anu nate medal dereng. Nggih dereng. Sing melu tiyang pinten sejagat Mas. Metune pinten? Yo 9 juta. Arisane wong sejagat. Bahasane wonten niku. Ana sing bahasane njaluk pin ning Hongkong. Iki aku kerjane mung 5 menit oret-oretan ngrumus. Mangke pine di WA jam 11 dalu Mas, 4 angka. Terus nah, kuwi model ngoten niku mboten saged dikumbah sebab mengundi nasib. Nah, mengundi nasib sapa wonge sing gelem diundi nasib? Wong sugih, wong kere, wong ingusen wae dikocok kon metu lho ya ora iso mengundi nasib dengan anak panah utawa 303 haram duite serap bakalan iso disuceni. Nah, perdagangan apa? Uranium ke bahan nuklir dilarang oleh negara, dilarang oleh PBB yo. Tapi ada yang diperbolehkan. Akhirnya dengan walaupun dilarang, Iran ya tetap gawe untuk kemanfaatan diri negaranya. Tidak mau diinjak-injak. Ini bahan-bahan ya, diolah dengan cerdas utek, cerdas hati, cerdas perilaku. Yo nek negarane di embargo ya wis resiko wong nyatane konsekuensinya seperti itu. Dadi monggo kabeh iso diolah kecuali perilaku 303. Dagang jenengan dagang iwak asin nang laut ora payu wong laute wis asin nang pinggir laut. Dagang iwak asin yo kudune ing darat. Misal semua yang beresiko menyebabkan nyawa melayang apapun rezekinya ku ya diharamkan yang merugikan diri sendiri. Tapi saiki canggih nek resikone dhuwur ya hasilnya gede. Sesuai konsekuensinya seperti itu. Wasani, bismillahirrahmanirrahim. Wasani utawi kang kaping pindhone pira-pira perkara kang batalake tayamum iku ru'yatul ma'i, weruh utawa ningali banyu. Dadi tayamum batal mergo weruh banyu. Ya padha wae jenengan bekerja yang taruhannya nyawa, ketika melihat pekerjaan yang lebih baik dan tidak bertaruhan dengan nyawa, wajib dibatalaken nyambut gawe sing resikone nyawa, resikonya
kematian iku dibatalke. Ning kok ontene mung pekerjaan yang beresiko tinggi ya dilakoni iki. Tapi nek ada pekerjaan yang lain yang tidak beresiko, tidak membahayakan, boleh wajib dilakoni. Tapi nek ontene gawean sing bertaruhan dengan nyawa ya kuwi dilakoni. Batal mergo weruh banyu, tayamum iso batal mergo weruh banyu. Sebab apa banyu sampurnane toharoh sesuci kuwi ya nganggo banyu. Rezeki iso dikumbah, bisa disucikan dengan bersedekah. Wah kok oleh bar nembus nomor nokoke rokok kancane kepriye Mas? Ya tetep tidak bisa disucikan. Yang pangan ya mangan idune setan, mangan angobe setan. Ya matur nuwun niki kula nembus lah pinten 9 yuta, nembus pinten 17 yuta. Niki jenengan oleh ngomong pas dikai 2 bungkus apa jujuki semen. Lah semen iki bahaya dadi panggonane setan. Ora iso dicuci. Terus fikih, bab fikih kae zakat fitrah wong disuceni mergo zakat setahun sepisan, buandane akeh mergo ngetope zakat. Terus kepripun Mas nggene kula hasil niki. Nah niku nggih kabeh bisa dicuci kecuali perilaku perjudian utawa min ngamali syaiton wa aslamu rizun min amali syaiton. Kuwi ra iso dikumbah hasil ngono kuwi. Wasani utawi kang kaping pindhone pira-pira batale wudu fi ba'din nuskhil matni lan iku tetep kasebut ing dalem setengahe kitab matan. Wujudul ma'i utawi lafal wujudul ma'i. Wujudul ma'i anane banyu utawa anane banyu nang ndi oleh ana banyu, oleh ningali banyu fi khairi waqti sholati ing dalem liyane wektune salat. Faman mengko utawi sapa wonge iku tayamama lamun tayamum sapa man. Ngilate apa le tayamum likot dilmai lifaqdil mai krana kasepen banyu. Sumaroa nuli sak kari-karine ningali sapa wong kang tayamum ningali almaa ing banyu. Nggih. Sesuci nganggo debu. Secara syariat, secara fisik mata sing keton, mata sing ningali niku sesuci gantine wudu nganggo tayamum. Lah kepriye nek perilaku sing wis maksiat terus iso disuceni apa ora? Ya saking isone lah. Nah tenagane difungsike golek duit sing tenanan, njur seneng nulung wong liya. Malah kalangan-kalangan wong pelanggar hukum solite masyaallah karo rencang-rencang. Iki nek wong sing solid ngoten niku dadi sebabe suatu saat nulungi perkara sing sae. Ya sapa ngerti salah siji ana sing dadi tobate, dadi temene, dadi junggunge. Akhire wong 200, wong 300 ke iso dadi wong golongane ahli tobat. Yes, jelas disupport ana wong sing seneng wis jenengan mawon sing sae kula tak nyambet damel. Lan iki ulama riyen kathah sing dadi kiai tukang mulang khusus, sing dadi tukang nyambet gawe khusus awan bengi ning hasile disedekahake karo sing tukang mulang, kali sing tukang mulang. Mlebu surgane nggih jelas, wong loro kuwi slamet dunya akhirate kabeh. Pun jenengan sing bagian mulang, kula sing pados rezeki, kula sing bah niki sami. Lah saiki kan ora. Ya golek duit, ya mulang, ya wis werna-werna. Jare ra kuat. Santrine diapusi, ngono wis model-model. Dadi wong sing seneng nyambet gawe. Ora nganggo skill ya nganggo utek, ora nganggo utek nganggo ati. Nyambet gawene wong sing nganggo ati kuwi ya nyambet gawene ndongake tiyang sanes. Atine kerja aja mati lho. Wis uteke ora mikir,
atine ra nggo ndongake wong akeh, prilakune mung kados sapi ndherum. Terus mati kabeh. Lah iki wong sing kerja nganggo ati seneng ndongake kanca-kancane sing tesih teng kemaksiatan. Gusti kula gadah rencang nika estu nika nate sae kula pas mboten gadah napa-napa ditulungi, kula pas meh ajeng pegatan riyen nika sing rencangi. Lah niki dongan-dongane wong sing kadang disembadani, akeh disembadanine wong sing teraniaya. Gusti kula kok ngiri kalau kalih tiyang sing seneng ngaos, kula pengin panjenengan kersakake rencang kula dados tiyang sing ahli ibadah niku kathah hal-hal sing ndadekke kerjane ati. Sawise ati kerja ya wis ngono Gusti Allah sing nyambut gawe. Dadi Gusti Allah nyambut gawe merga kula lan jenengan pasrah wis monggo Gusti kula mung saged niki. Selainnya saya serahkan pada Engkau. Gusti kula sagede mung ngoten niki. Niki mawon boten nangsal, boten saged bermasalah baik sisi agama maupun sisi negara. Karepe jenengan kepripun monggo wong kula sagede tesih ngoten niki. Ontene kula mung ngoten niki tok. Niku monggo lajenge panjenengan ingkang ngersake. Bismillahirrahmanirrahim. Au tawahamahu utawa lamun nyono sapa wong kang tayamum ing ma qabla dukhulihi ing dalem sadurunge manjinge wong kang tayamum ing ma nanti fi sholati ing dalem salat. Yen mengkono prejabe syarat ingkang muqaddar batala mongko batal apa tayamumuhu tayamumimman. Ya kuwe meh salat kok dadakan udan, njur udan deres ya batalkan tayamum, harus wudu karena ada air utawa melihat air itu dibatalke. Sesuci nganggo banyu. Banyu ke sesuci paling baik di antara lainnya, tidak ada yang melebihi air untuk bersuci. Lah, air paling banyak ya lautan, air laut. Semua saudaraku sebangsa dan setanah air, semua makanan yang ada di lautan halal dimakan kecuali kapal selam. Ya kapal selam ora iso dipangan, mergo batang dan dijual ning bakul rongsok halal. Lagi padha wae wong golek rezeki dipangan mentah ya ora halal, ning nek dipangan dikupas sampai akhirnya tidak membahayakan orang lain halal. Ana wong dalan rezeki dicuci, cara nyucine melalui filter-filter tertentu iso dadi suci. Ya kaya dene bangkai kapal selam haram dimakan. Semua binatang dan makanan yang ada di lautan halal kecuali bangkai kapal selam. Ya bangkai kapal selam haram dimakan. Ya isih bangkai nek wujude dijual dadi halal. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tayamumuhu tayamumimman fa in ra'ahu mongko lamun ningali sapa wong kang tayamum ing ma badatuhuli ing dalem sause manjinge wong kang tayamum fiha ing dalem shalah wa kanat lan lamun ana apa as-sholatu salat mimma saking barang silaimala yasqutu kang ora bisa gugur apa farduha perdune ma. Ule ora bisa gugur kuwi mau bitayamumi sebab tayamum. Sorae kasolati mukimin kaya salate wong kang mukim. Mandheg koset udane dinggo maca udan. Sebab tayamum sorae kasolati mukimin kaya salate wong kang mukim. Yen mengkono keprejabe syaratin kang muqaddar batalat mongko batal apa
salate wong kang tayamum fil hali ing dalem saknalika. Nah iki au mimma utawa saking barang silaima yaskutu kang bisa gugur apa farduha perdune mak oleh bisa gugur kuwi mau bitayamumi sebab tayamum sorae kasolati safari kasolati musafiri kaya salate wong kang lelungan fala tabtulu mengko ora batal apa salate wong kang tayamum fard iku fardhon fardu anane apa salat kanat ana apa salatu salat fardu ana iku au naflan utawa ana apa salat iku salat sunat. Berarti nek salat sunat apa salat apa batal. Nah ora rakudan wong ngaji wayah samene iki padha ae apeh mangan maring wong 1000. Wong ngaji iki ngrungokke ngaji senajan uteke kluyuran apa maneh diniati ngaji kanthi ikhlas iki Gusti Allah hadir dongane wong sing ngaji iki mandi. Nah ya ndeng ya sing ngaji sapa dhisik akeh wong ngaji ndonga kok dane mandeg ngono iki ora mandeg ya akeh ning asline mergo ngaji Gusti Allah hadir Kanjeng Nabi hadir wong mung kelas udan ora kudanen panas ora kepanasan muga-muga kabeh wong sing ngrungokke ngaji lantaran mung wong 3 wong 4 sebab ikhlas ndungane kabeh diridhoni Allah selamat dunya akhirate lancar rezekine mbuh teng pundi mawon ngajine mung wong 3 kuwi Kanjeng Nabi Gusti Allah hadir jelas Allahu syahidan ngalayya Allahu nadiron alayya Allahu mangi Gusti Allah sareng kula lan panjenengan Allahu syahidan ngalayya nyekseni prilakune kula lan jenengan Allahu nadiron alayya mesti ningali kabeh wong ngaji kuwi ditingali kabeh atine ngrentek Gusti muga-muga tiyang sepuh kula dipun ngapunten mugi kanca-kanca kula sing tesih maksiat tesih nyambet damel sing boten sae panjenengan tuduhake dalan sing langkung sae lan panjenengan muga-muga slametake dunya akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi